arum gandanya gandanya sasmita jati sasmita wangsiting dewa ing antariksa minangka sasmitane kang ora jawata udane kang arum-arum nyata kang dadi pratandha raja ing antariksa minangka sasmitane kang ora jawata udane kang arum-arum nyata kang dadi pratandha raja kang winarya Cikrabala kang tumingal prang campo samya medali ler tatit wileting kota danyuanggung manguncang nidi minjang sangaji micil Latinya ngedali wuwus Trusna Surawilaga anakku bocah bagus, anakku bocah jentara, kowe Dewa Srani. Kula wonten dawuh Kanjeng Ibu, amiji kang putra ing Tunggul Malaya pun Dewa Srani. Mangkene ya kulup dina sakmengko ana trontong-trontong pepadang tumrap gegayuhan munggir.
tumrap gegayuhane si Dewa Srani nanging kabeh mono jer Basuki mawa beya kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan kuluk. Bapakmu ing Kahyangan Suralaya wis paring dawuh kanthi cetha ngegla kang tanpa warana. Esuka sorea jeneng sira bisa dadi ratu ana ing Sela Kandhawaru Binangun. Yen to wis bisa nugel gulune bocah pringgondane si Gatotkaca Dewa Srani. Oh inggih Kanjeng Ibu. Punika ingkang dados syarat sarananipun. Iya pancen kaya mangkono kulup. Mula ripalungguhan iki ora mung kowe nanging pun ibu uga bakal melu budidaya. Pun ibu uga bakal melu hangrika daya Dewa Srani. Mula aja kaget. Aja kaget rasane ngatimu. Yen ibumu iki bakal salin wujud ya ngger Dewa Srani. Kagyat risang kapirango rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana ing aku salin wujud dadi brahmana kaya mangkene kareben ora ngawis tarani. Yen to kowe kabeh nganti kapengkok ing Pancabaya, aku sing ana nggurimu. Dina sakmengko aku peparap Begawan Kilat Buwana. Begawan Kilat Buwana? Iya, Mara Gage Dewa Srani. Kowe tata apa pancen wadya balamu ing negara Tunggul Malaya wis samapta ing gati sawijining diri sampun. Punika sampun cumawis sedaya. Kagem ngrangket Garutkaca nugel gulunipun bocah pringgondani. Bagus pancen bener. Kala Durgangsa. Kula wonten dawuh paleban. Kerit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman lading pangirising daging bathok wadahe getih kirapna para wadya bala lumarisa kang dadi lakumu tumuju marang Wukir Mahendra ketemu kelawan Gatotkaca rasa dadak kesuwen rangket tangane srimpung sikile babat gulune. Dhuwur iki dateng sedika budal dina iki. Yo. Surat
Oh. Yaga. Yo. Ya, ya, ya. Oke. Ya, ya, ya. Gede, gede. Ya, ya, ya. Oh. Ya, ya, ya. Oh. Oh. Hey, ho, ah, hey, ah. Hey, ah. Hey, ah. Hey, ah. Ho, ah, ho. Hey, ah. Oh, maju. Parapak. Dumawur mangawur wurahan tengarane ngajurit gong makuru gongso tata kaya butula wur pandriting turang kesti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sabit ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara kula etang sampun genep sabta ari menika paduka anak angger Gatotkaca mapan wonten lengkeng Gunung Mahendra. Nyuwun sewu nggih, nyuwun sewu. Paduka anak Mas Gatotkaca menika sejatosipun anggadhahi sedya menapa?
Wa panemban kula mapan wonten mriki menika namung badhe nggondheli sabdanipun para winasis. Nuwun inggih menika sabda Pandhita Raja Ratu sabdaning Nalendra utawi pimpinan Tan Kenawa Lawali Pindha Wikresna ingkang tumetes ing Dlancang Sita. Yekti datan kenging den icali. Nuwun inggih. Lajeng kersanipun enek apa to Kang? Kok sajak nyala wadi timen? Nalika semanten Gatotkaca sinaraya kelawan para dewa kine nyirnakaken satru mungguing kayangan nama pun kala Pracona kelawan Patih Sekiputantra. Sak sampunipun kula sembada nyingkiraken mungsuhipun kayangan pukulun Bathara Guru paring dawuh janji kalian pun Gatotkaca menawi kula sampun ngancik titi dewasa badhe dipun ganjar dados ratu wonten Sela Kandha Waru Binangun ingkang dangunipun 3 candra. Lah sakmenika ngantos kula sampun apalakrama wa panemban dereng wonten titikan, dereng wonten tandha-tandha pukulun Bathara Guru nyembadani prasetyanipun ingkang sampun kaweca. Weh, ladalah. Menika to nggih. Lakar kaluhuran wa panemban. Inggih menawi paduka anggadhahi gegayuhan ingkang luhur, gegayuhan ingkang apik, gegayuhan ingkang becik menika kula pitados anak Mas Gatotkaca nggih nagih janjinipun para dewa mboten kok nama anak Mas Gatotkaca mendem kelawan kelungguhan, mendem derajat kang sarta pangkat, nanging anak Mas kepingin duweni gegayuhan supados para pimpinan-pimpinan tansah nuhoni janji-janji ingkang sampun kawedhar. Arak nggih ngoten to nggih. Lakar kaluhuran wa panemban. Kuwi nggih sedya hayu mesti mangge rahayu kok nggih. Pun wa ingkang badhe anjurung gegayuhan paduka anak Mas Gatotkaca. Ninggih niku nggih. Wanti-wanti welingipun wa gegayuhan ingkang luhur, gegayuhan ingkang sae mesti wonten sambi kalanipun. Dados prayogi ingkang eling lan waspada nggih nggih sendika ngestaken dawuh wa panemban. Rikata sang Gatotkaca tinon mapak mringarekta suta tekapira kresna manahara muci saktinira
Marek. Hop. Handedel gayo kekono risang Ramandaya pati ana yaksa gong cangkama namane wil katak sini jejagi jroning wareh badhok ulam tanpa tuwuk mina-mina Jrujala tri Wata wata durung suwe anggon kula maku saka Praja Tunggul Malaya kepapak ana monyet ulese putih memplak yen bisa tata jalma manungsa sapa kang dadi aranmu tambuh marang aku Pandhita Kendali Sadaya Kundalini Begawan Anoman kang dadi peparapku Anoman Ramandayapati bali takon iki ana barisan segelar sepapan sapa kang dadi pengarepaning baris Mburi saka Tunggul Malaya tumenggung pangkatku diraranku tumenggung Salukat Katut Barat sawa Salukat Katut Barat dawa men jenenge ya men derajak sumedya lakumu arep menyang ngendi goleki bocah pringgondani kang aran Gatotkaca yen wis ketemu bakal pateni apa dosa kang sarta luputi Raden Gatotkaca ora perlu kowe wujuding rewanda takon kang dadi dosa kang sarta kaluputane bocah pringgondani si Gatotkaca Kang Baku nyimpang ngiwa utawa nengen dalan kene bakal tak nggo liwat kelakon panjang kamu nyernakke Raden Gatotkaca yen wis bengkah dadane ilang nyawane Anoman babu arep ngopo Sugih Kendel Bondowani sumbarmu kaya wani ndilat wesi abang Mara Dyaki Matna Sastra Jendramu teken aji japa mantramu tebyah dadawek bekuk kelakon dadi pengingon-ingon kowe Oh! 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 Eh! Wah! Ikatan nyamber walang tandang Manoman po oh
monyete. Wah. Hei. Wait. Mati. Wait. Wait. Modar kowe. Muntirke. Oh, wait. Wait. Modiar kowe. Aja mlayu Anoman. Oh, what? Durung kalah kalau Mas. Mati. Oh. Penjat iki meluntir. Oh. Het. Ayah. Oh. Oh, hei, cepol dadamu, het, bentuske, hut, ayah, mati aku. Ayah. Mati. Oh ya. Dan sekti tenan kuwi Anoman. Tombakku Kyai Singgol Modot remuk awakmu.
mosok. Kancaku mati. Oh. Ho. Edian. Suh lutung. Ayo maju ke para ngarsa legane atiku. Ora ana musuhmu kejaba aku, cobanen. But. Motiar kowe, kelemun-kelemun. Hot. Hai. Motiar. Hot. Ahoy. Hot. Hot. Weh. Ayo. Weh. Hei. Hai. Mutiar kowe. Mutar kowe. But. Sabetke perbatang sumyur pandamu. Hei. Hu. Weh. Ho. Mutar. Ayo. Hot ha. Oh. Pet. Waduh. Ada yang hot. Oh. Pet. Aduh. Hot. Pet. Wood. Heya. Hot. Waduh. Aduh. Aduh. Oh, wait. Oh. What? Hot. Oh. Hot ha.
Hot ha ho hit ya hot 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 mati hai hey wah oh ha ut eto oh ha ut at ut edan tenan piyo piye iki wit kunjing langit kelap-kelap katon lirikin canging alis risang mawe gandrung sabarang katulu wadya bala tunggul malaya kereken genderamu bangkana gamanmu ala dirgangsa kang bakal magut ana rananggana. Aku wong Pringgondari Gatotkaca sing mbok goleki ya. Manut ndak nggo tumbal kinarya. Sesembahanku Raden Dewasrani supaya kawisuda jumeneng Nalendra. Ana ing Selakanda Waru Binangun cobanen kasektenku geget siung pengapit bialiaran kowe. Mutar gue. Hit. Hey. Hut. Ah. Oh. Hit. Mutyar. Hit. Hit. Ah. Oh. Oh, wait. Hit. Ah. But. Wait. Ah.
Ah. Wo. Hei. Hai. Wo. What? Atek. Wait. Pat. Hot. Wah. Pat. Oh. Hey! Oh! What? Really? Ayo, di sing liyane. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sanggep keprabon perang kang obra marakata wadya bala tunggul malaya padha sumingkira Begawan Kilat Buwana kang bakal ndepani pupuh ayo Gatotkaca maju kowe sing tak goleki keparat iki sing tak goleki. Kowe sapa? Begawan Kilat Buwana. Manuta kowe. Tak bondo tanganmu, srimpung sikilmu, pocok janggamu. Maju kepara ngarsa legane atiku. Weh, bosen urip kowe. Wit. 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 Wulane Bapak Pandeban balunge ceklek ora ki Kapiten Jalin dingene tok wis kenceng neh lho kados pundi Pandeban kados pundi piye kasektenipun Gatotkaca kados pundi aku durung mundur perusanipun sumingkira tak tibani pengabaran ora kendang aja celuk Begawan Kilat Buwana
dasar kowe. Kundala Kang Garut. Anoman malumpat sampun prapting witing naga sari mulat mangandhap katingal iki piye wa kapi sajake Begawan Kilat Buwana lagi winong wong ing dewa pancen bener Antasena kae dudu musuhmu Kang Sarta dudu musuhku. Banjur aku kudu kepiye Wokapi? Antasena kudu kepiye? Antasena piye? Kowe bocah enom sing banter playumu sowana negara Ngamarta. Paringa pelaporan yen to kakangmu Gatut kindang kapracundang. Kena pengabaraning Begawan Kilat Buwana. Mangkono wa? Iya Antasena. Yen mangkono aku njaluk pamit ya wa. Bakal prapting negara Ngamarta, Antasena sing ati-ati. Miat langening kalang yuwana gelar pandamuncar tinon ler kakonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga wong sak jagat ora ana sing bisa ngalahke Begawan Kilat Buwana ora mung Gatotkaca
Dina sak mengko aku bakal tumuju marang negara Ngamarta. Pandhawa 5 sisan bakal tak rentengi ndase. Ana kidung rumaksa Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Kang Gareng lan kuwi Dik Bagong. Piye le, Petruk? Piye Mas e? Isih ketemu ning season 2 Patet Songo, gara-gara rogoh-rogoh rasa. Ngono? Heeh. Nah. Nganggo leren, heeh. Sing penting lakone kecekel, hiburane ya ana. Ngono, heeh. Ngratani kabeh, heeh. Masih dalam rangkaian apa iki, Mas?
rangkaian Yuki Adewi sowan ning Pak Edi Santoso sarjana pendidikan. Nah, sakutra uga Bu Budiati SPD MM. Wah, hajah. Wah, sing kakung wis haji, sing putri uga wis hajah. Wah, ngurung tepi wajib rukun Islam lah iya. Wah, ngaturaken panuwun, terima kasih yang sangat banyak, matur nuwun dumateng pepunden kula Pak Edi. Ingkang sampun ngajangi jembar kagem sarana nggelar kabudayan wayang kulit. Ngono, heeh. Wah, iki dasare dina iki bengi iki ya nepaki kok, Truk. Nepaki piye, Mas Gareng? Ayo no. Dasare malam Minggu, heeh. Terus uga hawane terang ora udan, heeh. Mau sore bubar ngasari sempet perpet-perpet ning alhamdulillah ora udan, heeh. Alhamdulillah terang malam Minggu. Tur karo dene iki katone ning Nganjuk ya ora ana barengane tontonan liyane dadi iso nglumpuk rene kabeh. Ha iya, luar biasa. Kembali ke pepunden awake dhewe Pak Edi, wis kenal suwe, wis tepung suwe ya Mas Petruk, heeh. Dasare Komisi 4 ya toh Mas Gareng, Komisi 4. Nah wis bidange kebudayaan adalah salah satune. Dadi ora mokal, ora aneh, ora mokal kalamonto tresno marang kabudayan. Sakliyane kebudayaan, kesehatan, pendidikan, pariwisata. Kuwi bidange, alhamdulillah luar biasa. Live streaming masih memantau, ayo. Iki isih jam 2 manut jamku. Matur nuwun ingkang sampun memantau lumantar channel YouTube. Melekan malam mingguan tirakatan. Wah, luar biasa. Ndongakne, didongakne Mas Petruk. Ayo. Didongakne pepundhene awake dhewe Pak Edi anggenipun nyepeng bawat dados wakilipun para kawula, wakilipun rakyat. Oning Kadewan ya kan? Kantor dewan muga-muga tansah diparingi barokah. Yen wis barokah iki mesti amanah. Oh ngono. Ayo. Wah luar biasa. Uga dulur-dulur akeh sing nyusul, heeh. Mang saka WMC uga WA. WMC iki apa Mas Gareng? Wayang Mania Community. Oh ngono, heeh. Wis menyebar di seluruh Nusantara nek kuwi. Oh ngono, heeh. Nganjuk ana, Bojonegoro ana, Bluro ana, sing daerah Jawa Tengah ya akeh, Jabodetabek uga akeh. Oh ngono, heeh. Dadi kuwi Wayang Mania Community iki pecinta wayang, heeh. Dadi ora fanatik ning dalang kabeh ditresnani, sing penting wayangane. Oh ngono, Wah, matur nuwun sampun dipun sengguyung tur karo dene sing memantau lewat channel YouTube awake dhewe iki kan majemuk. Iki ngomongke pemirsa YouTube, Majemuk iki jane ana sing seneng lagune, ana sing seneng sindene nembang, ana sing seneng wayangane, pancen tus pecinta wayang. Lah iki mula diratani kabeh. Watone awake dhewe ning kene klungsu-klungsu melu udu, ya toh. Jernyatane awake dhewe ning kene iki ana ing laladan Kadipaten Nganjuk Petruk ngrumangsani isih junior Mas Gareng. Ngono, isih akeh kekurangane tinimbang keluwihane. Mula umpama ana salah ngatur utawa tumindak diagung pangaksama. Anca sing sedya mung kepingin paring lelipur marang para warga masyarakat, khususe ana ing Kemlaka Legi, betul. Aku saiki tak nyopo Pak Pur lebih dahulu. Wah. Wiraswara hebat. Wiraswara sibuke ora iram. Wilujeng enjing Pak Pur. Nggih, wilujeng dalu. Enjing nggih dalu menjelang pagi nggih. Menjelang pagi Mas Gareng Petruk Bagong. Kula wiwit minggah wau dereng mirengaken panjenengan. Nggih, lah jaripun mirengaken. Lho, nggih mesti nek cethoke ora kaya lek bawa. Ngaten lho. Nggih. Nggih,
Nggih atur kawilujengan dumateng panjenenganipun Bapak Edi ingkang sampun ngaturi panjenengan leres putra minangka dalane rezeki. Amin. Nggih mugi-mugi mboten kandhek namung semanten mengki saklajengipun kasambet malih. Oke. Monggo. Nggih kadhawuhan menapa menika kula? Lho bawana nyuwun berkahe, mbok napa ta sak napa ngaten. Nggih. Nggih niki wau rak ngleresi dinten wiyosan panjenengan. Lho nggih 8 Oktober. Nggih. Jane niki wau napa niku Raka Mas Badar ingkang kapatah. Kula bidal wau dipun paringi orek-orekan kalih Bunda. Terus Pak Barok sing dawuh. Sing orek-orek yo akeh men. Nggih. No yo bot-bote tresna karo Kang Putra lho. Iya. Nggih, namung ngaten. Pak Pur tulung kengko anu panjenengan nekne. Sapa niku sing Bunda. Ngopo ora. Nggih, terus Mas Barok niku ngeten. Ha engko nekno ya iki minangka pangudangku karo anakku. Pak Barok sabone alas gonane bedhil kok iso. Wah, ngene nggih. Loh, dinten menika nggih to, kula wau nggumun nggih. Heeh. Mas Barok nek iso meletek tenan ki jarake aku ngono. Hebat kok luar biasa kek. Nek lekas gelem ngerakit nika pintere jam-jaman. Nggih. Monggo. Nggih. Menika namung dasar pangudang. Oke. Nggih. Pangudang nggih to kalebet panyuwun dhateng Kang Putra. Amin. Nah, menika Bunda ingkang ngorek-ngorek kula ingkang lagi. Nggih, wis wujudipun dandang. Percaya kula. Nggih, wujudipun dandang gula larasipun pelok. Pathet nenem. Nggih. Mangga. Nger putraku sira bocah sigep rungokno walinge wong atuwa manawa ana